Memangsan kelawan Patih Lokodento saking kraton Hima Himantaka. Kocap kacarita ing mriku. Sinten to ingkang nyambung patang putunge? Nyambung patang putunging Pratih Prayoto. Nyata ingkang maju ana ing peryodan Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Dasar cedhak turuning wong Mandura. Guyu-guyu kethek, guyu-guyu jaran. Gelem diguyu mong guyu. Ngrikit. Katon brabak melerah abang pasuryane. Manike mripat kaya copol-coplok. Yen ngendikan drit-drit kaya merengkel otot bulune. Sareng pirsa Patih Pragoto ingkang kasoran. Ya ing mriku Prabu Baladewa arsa nyambung patang putune. Sinembongaken jari ana ing mangkingan. Ora lali nyandak gegaman. Dodo den usap kaping 3. Mijil dumadi ning Alugara ya kaki nengko. Dasar pusaka tapak eyang. Tapak gawe. Eyang Dewa. Tedas mati ora tedas mati kesrempet mati kumpulan mati. Wah. Dasar bedoring pusaka wis tau mambu getih. Mula goleki tunggalih ing kono. Prabu Baladewa saka mangkraking Gembira ngurus cacing nenggala maju ana ing pakan prasasat Pawa Panteng Kraton. Prabu Baladewa ngurus kaki ning kono. Wah, wis kok doane mari-mari. Ya sak atasane kulit wis tiwis. Nyawamu ora rangkep. Tancepi. Alugara budal nyawamu.
cukup aku ngupaya golek ampilan cengkoke kembang wijaya kuwi Gusti ngaturaken kabar ketiwasan iki. Balik. Jagat wasesaning Bathara kang kinarya pepatutan. Koko Prabu ya ana nyataning wis sirep perkara kang ana ing Kraton Ndarawati. Lah iki sedaya wau lak sebab akibat sebab lawan musababe endi ana kukus yen ora ana geni, endi ana pentil yen ora ana godhonge. Iso nyirep, iso buka, iso nyirep. Iso nggelar iso nggulung Koko Prabu ya ana sepurane tekaku ana kene ora gawe tentrem malah gawe derdah. Mboten menapa Koko Prabu sedaya menika lakon ingkang kedadipun lampahi kedadipun lakoni. Ya kaya mangkono no. Lah terus karepku iki dina ingkang rayi arsa tindak dhateng negari Ngamarta awit para Pandhawa nedhengi dinten samangke tata-tata ndamel Candhi Saptarga. Kinarya tebih suwakane wong kang kapinujon anggelar suraos sing kami siji panggonane nang isih kalebu tunggal lelampane anyrosaken wonten ing praja Himantaka Sang Prabu Bumiloka ingkang lagi anganti-anti praptaning patih Lokadenta. Lamun Cinandra saking Mandrawa candraning prasasat kaya jangkrik mambu kili.
Temanggung. Yayi Temanggung Bento Bawono Yayi suwe anggun ora kepenak ing ati nunggu tekaning patih Lokadenta kang tindak nyang Kraton Ndarawati adi anggone ku kepingin antuk wujuding cangkoke kembang Wijaya Mulya tak utus golek Kraton Ndarawati yen pun Kakang wis bisa duweni cangkoke Wijaya Kusuma bakal tak gawe kepuk ana ing Kraton Ngamarta ana matining pun Kakang bakal waluya jati ana lengsering pun Kakang bakal bisa bergagah maneh kaya mangkono. Duh Gusti, ngantos sapriki mboten wonten pekabaran. Awit Kakang Patih Lokadenta menika watawi sampun Trimadya Candra tindak dhateng Kraton Ndarawati. Mangkane aku ora kuat ngrasakno sabar aku. Ora kuat nenggo tekaning Yayi Patih Lokadenta sing kaya ngono. Ya. Wah. Sinten to ingkang manjing wonten ing pinanggilan Patih Lokadenta? Hamid Gusti. Jedul dina samangka Yayi Patih kaya ngapa wertamu adi? Gusti ngaturaken kabar ketiwasan. Lho, apa batal gagal olehmu ngupaya cangkuk kembang Wijaya Kusuma? Gusti kula nenglingaken punarpa kula dipun pejahana, kula lila dipun patenana, kula ikhlas awit nyata ingkang rayipun Patih Lokadenta mboten nggadhah daya ngadepi prajurit Ndarawati. Gagal total anggen kula jujul kauntraning cangkoke kembang Wijaya Kusuma ngaturaken bidana dosa pejah Gusti ingkang rayi Patih Lokadenta. Waduh, dadi
Kekuatanmu ora bisa mikukui kekuataning wong Ndorowati. Kalindih yudhamu nggih. Kasur kula kasur Gusti. Oh. Wah. Swantening kapireng manti ing jawinipun rangkah sinten to ingkang ngarsa mebet Begawan Lokasabda kelawan muriting Dewi Mustakaweni. Tobet-tobet Kakang Prabu, Kakang Prabu, Kakang Prabu. Tobel-tobel anak kandhal. Anggar Prabuna pun bapa. Lokasabda nger. Kanjeng Rama panembahan. Aturan pinarak Rama. Jagat wasineksenan Mustakaweni. Iki Kakang Prabu, Kakang Prabu. Ya lungguh sawetara dikit. Iki lho niki. Oh.
tu ira miyos sene waka sinepo prasan sinepo prasandono sami sumiwi mongging yo bodleng bulis laknat adek-dekan Kanjeng Rama Begawan Loka Sabda Rama bekti kumugya kantur Rama Begawan radalah weleh-weleh tubil-tubil anaking kadhas putraku ngger bektimu kang tak tampa pangestuning pun Bapa Tampanana ngaturaken gunging panuwun mugi dadosaken pangestu. Koko Prabu. Iki suarane ngopo Koko Prabu kok pating kriyet iki apa? Aja. Dadak ngrungokno sing ana kono cukup ana kene. Iki mboten Kanjeng Rama ngentut ta niki. Kok padha raya antut prak-prek pak kidulku iki lho sing ngentut kidulku iki lho. Ana sing mambu rimason, ana sing mambu kayu putih. Ger, kula sampun semerep penandang sampeyan. Anak Prabu tindak datang Kraton Darawati ngutus patih Loka Denta ngupaya sasrahan. Wisataning negara wujud cangkuke kembang Wijaya Kusuma batal wigar tanpa gawe. Sedaya menika piranti kangge bales sak ngoten. Wah, inggih Kanjeng Rama. Kula kirang lega rasane ngatiku kula mboten menawi bales budi sinten ingkang mejahi suder kula kakung Prabu Nirwata. Kawaca ya Prabu Nirbita wonten Himantaka. Pandhawa ingkang mejahi kula badhe kulimput dinten sakmenika amin sewu ngger. Pandhawa niku manungsa pethetaning dewa. Gadahi kasudibyan kaprawiran kaluwihan kedhot kekat-kekot mboten tedas tapak kuluning pandhe niku Pandhawa. Nanging wong urip niku mboten jaya terus jaya. Sing dijaluk wong urip niku nggih jaya. Nanging kabeh niku nggih wenang kanggonan dununge ngampes. Wonten Mak. Sampeyan saged menang kalawan Pandhawa, kula duduhi apese Pandhawa. Merga Pandhawa oleh duwening kasudibyan kaprawiran, kelungitan sing kaya ngoten ketunggon sing diarani Jamus Kalimusada. Ya Jamus Kalimusada. Lah niku tata carane yen Jamus Kalimusada pun mboten kecepeng Pandhawa, gampang gumpung walang kopok mlebu bumbung. Gampang gawe pengapesaning Pandhawa ngaten nggih Ngger. Nyataning Pandhawa tasih gadah pengapesan. Lho, tiyang menika wonten donya niku lek gak jaya ya apes. Nggih mboten saged apes terus, nggih mboten saged jaya terus.
Ya kadang jaya, kadang ya apes. Wah, inggih menawi kados ngaten. Kakang Prabu, Kakang Prabu. Untah Kakang Prabu jenengan nurut dinten samengki. Sampeyan lenggah sila tumpang kendangan dengkul kemawon wonten nggih Imam Mantaka. Ingkang tandang gawe ingkang budal kuwa. Pun kuatir. Kula lek wis kadung entut prene kadang-kadang. Pun kuatir tenan. Lah yo katingali nang ndi kok gopuk kabeh tak tambahi 500 bengkaran menisuk ayo. Sabar. Banyu tutuk kula tak buang ngalor, sing lor balekno ngetan. Banyu wis no etan tak guwak ngidul, tutuk kidul digemplangno rene. Pungasane banyu sing tutuk dhuwur teko, tak culno wis sabar. Tapi untuke banyu kuwi rejeki. Sing jenenge Mbak Tina karo sing lanang iku mengko anake gendrayake. Aja kaya kon gak duwe anak karo sapa tuwekmu. Ngaten kok Prabu. Pun derek-derek mustaka wengi ingkang tandang gawe. Kon niku wong wedok mlaku kok srimpet jare lho. Panjenengan pun ate ngenyek wong wedok. Kula niku wong wedok iso sembarang kalir ngapokno wong lanang nggih pinter. Lah dalah. Meh kula ketimban melon. Sing ati-ati ana ing masjid ning anane rutut-tutut pring. Kan ngono sing ati-ati. Nggih, pun derek-derek Kakang Prabu kendangan dengkul kemawon kula ingkang tandha. Kok niku wong wedok isam apa lho, dadakne. Patang. Ngenyek ngarung Dewi Mustaka weni muriding Begawan Loka Sabda. Sampeyan merem sadelok. Yen pun merem sadelok sinten sejatining Dewi Mustaka weni niku. Kautus merem sedelok Mustaka weni badhe ngedalaken beji jati, ngedalaken kekuatane. Ibarat wong mermake mripate durung nganti suwe, durung ngantuk ana seprapating bekal kumelun candraning wewayangan kaya abri pikono ratu ana Pringgodani. Kakang Prabu sampun derek-derek cukup Gatotkaca ingkang nyidra kawontenaning Jamus Kalimawusada. Ya nggih, sampean manut mawon kaneng Adi sampean pun wujud Abriwikata Ratu anom ing Pringgodani Ladyalayayi. Yen kaya mangkono aku manut marang sliramu adiku muga kasembadan Yayi. Kakang Prabu Lelanono tak cidraning Jamus Kalimawusada. Murid kula niku macem-macem sing enten melok pencak silat wonten. Murid kula macem-macem. Enten sing sinau tetembangan sinden wonten. Wonten sing juru masak wonten.
Pun napa-napa pinter kabeh anak kula niki. Kanjeng Rama menawi kados ngaten pun dilelakaken budal ijenan dipun awat-awati saking wingking Kanjeng Rama aja kuwatir tak reksaning adimu Mustaka Weni.